satriya ing kancana muda satriya ing kancana muda kuning sekar kemune sekar kemune sekar bala sekar Allah sekar ratu anak manis mana rumahnya Sumangka ing yuda sang satriya tama ngadepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa pilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Sumangkang ing yuda sang satriya tama ngadepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa pilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa
ora apa-apa, men anteng sik kuwi rembugan sik nganti sesuk-esuk re rembugan. Iya. Jare lu ngomong sadelok malah tanpa kirim warta lali apa pancen nglali yen eling mbok enggal bali wong kelangan kowe ninggal aku ra krasa netes alo neng pipiku sadelo jare sewulan ra ono pamit nalika sono neng stasiun balapan Solo
rasane kaya wong kelangan kowe ninggal aku ra krasa retes elo ning pipiku Nong Ganong Des, are you understand? Des. Oh, nganu lagi golek-golek Andes ki. Andes and Friends. oh Nganu misteri. nge-live lah demit Paling mau urung rampung. nước
Tos la la Halo wa, dan pawangin ning kono jebule. Keng Riyadi, Mbok. Keng Riyadi. Wis kabeh iki ayo Met, wayahe dhewe rene Met. Wah niki salone Justice Met. Awak dhewe wis ngerti suarane serak. Ngerti kok Met. Ayo Met. Iki rambutnya sapa iki? Teman-teman. Alah. Met. Ora awak dhewe ning kene ditemoni pawang awak dhewe. Pawange sapa? Wingi iki ngenthengke bende pira kepiye? Rong dina ra dadi-dadi. Laras ilang kabeh. Ayo Mek, salam se Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe tekan ndi Met? Ngeluar. Lah iya. Luar biasa. Malam hari ini kita awak dhewe tekan kene. Nggih. Alhamdulillah didongake Met karena iki bulan Riyaya. Ucapake minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wong urip ki awak dhewe iki akeh lupute ya Met. Cok tlohak-tlohok tok guyon ana rene, mrongno srana rene ta Met. Iya ta ra? Iya. Iya ta? Pokoke minal-minul nggih. Kok minal-minul? Ayo tiru cacah. Cacah kowe ya. Assalamualaikum Met. Minal-minul maksude opo? Iki biasane ngene Met. Nek salaman kok minal-minule biasane ngene. Lah piye? Lan seta. Isirite ngono. Nek isirite ambeien. Ambeien. Iya kok saya ambeien Met. Acarane napa Mas Andes? Acarane iki gelar seni. Kowe diwaca dibet. Oh, gelar budaya. Heeh. Endi Met ngisore kowe? Apa kowe? Kowe apa? Kowe rasa maca kowe. Rasa maca semono gedene kowe. Ngugemi seni. Nah, ngugemi seni. Ngugemi apa? Arti ngugemi. Ngugemi nganu. Wah, ngawur kowe. Ngugemi. Heeh. Ngugemi uri-uri wae itu. Iya. Iya, istilahnya ngono. Istilahnya ngono kuwi Met. Melestarikan budaya bangsa. Lah iki contone Met. Lah napa? Saiki jaman biyen. Petik kowe buntute biyen nek bal brodoli ra payu. Saiki ya templek ning sirah. Lah iya. Iya ta? Heeh. Sing maune Met. Nek joget tok gur ngene-ngene saiki ngene Met. Melecit kuwi mau. Melecit. Lah iya. Perkembangan Met. Perkembangan. Lah iya toh, awak dhewe iki kudu ngono kuwi. Heeh. Kok senggrik-senggrike pilek apa piye? Aku iki ketularan cah iki. Lah iya. Mu kon ngiketi malah karo. Lah piye? Ngono. Metu mbene kuwi mau. Saiki nek didelok saka kene Met. Aku ngerti sapa sing tuwa sapa sing enom Met. Sing ndi sing tuwa? Wis wani jamin Met. Ayo. Iki sing paling tuwek iki. Kok iso?
tuwek gitu. Wah kok untune pagerang ngono ya. Iki wis paling tuwek met delok ya. Nek kaya pitik ibaratnya kaya wis pitik babon. Heeh, garik men srete. Wis gowo nganu anake met. Nek ora ana wong teladung met. Kebal-kebal ngono. Kita met. Kita jejere met. Jejere. Iki kaya nek pitik ya pitik lehor. Lah kok iso? Lakune ngono met. Iya. Kabetong silit. Iya, nek iki apa met? Hah? Nek iki udu pitik Manomprit. ngawur. Apa? Rese. Kok iso? Rese petek cilik wet. Oh. Asin lho. Lah iya. Jejere wet. Heeh, alah ya Allah. Nek kowe caramu apa met? Apa? Jan. Wih. Kok bindriat ngono. Kok gudule. Kok iso tekan bedrat. Mbak guyon lho, Mbak. Ayo jejere wet, jejere wet. Ya. Wih. Kan serep iki. Jejere wet. Iki sing nulari aku pilek iki wet. Alah. Iki mosok diketing ngene karo ngono met. Kepiye? Ngono. Kowe pamer rambak ngopi, Mbak kuwi. Lah iya sing jejere met. Nah, nek iki termasuke kaya singa. singa. Wah kok ngono galak. Lah iya. Sing pojok kono met. Nah, Iki termasuke rada kalem sithik met. Heeh. Iki rada kalem. Dadi nek ibaratake ana kobongan ning omah ya gene kobong. Ali entek kabeh mawon. Ngono kuwi. Iya ta met. Lah iki ditungake masyarakat kene muga-muga sehat selalu lancar rezekine met. Nggih panitia nggih teng mriki. Lah iya kebeblek ning kene Dik ya. Luar biasa. Dites suarane met. Kowe iki kono karo sing tuwek-tuwek aku tak sing nom-nom. Aja do lunga kene wis jinak. Mambure mason iki. Bengok ya. Ah ngene ya. Ya. Dikau aja dodok kepising, tangi. Ayo, aja ngasih kalah karo wong tua. Kono ya. Kono mek dipimpin oleh Komet. Oke ya. Saiki ditesek. Pripun, Bu? Kok mek aku malah kok dipalak aku. Apa? Duwe duit ora? Lah iya, sik, kowe kono aku kene ya, Met. Iya. Ya, sik. Wah, iki aku oleh nganu iki, minyak nggih. Minyak hadir. Ayo. Udah. Yo. Kono met. Ah mriko to, mriki sor ngono ya. Malah sor biasa ngono nek muni sor ngono nggih. Iya. Nggih Bu nggih. Nggih Bapak. Pokoke RT4 yuk kok pakarnya yuk. Pak gundule. Ayo Pak Karnaval. Iya. Hae. Nah, seru kene, Met. Wah, ki ngompol sing kene. Ayo, Ciro lu. Hae. Nah, kene, Met. Ayo, wong anu, wong sepo-sepo. Musuhe rada angel. Panganane lompong lemes. Akhirnya nom-noman kok, Met. Nom-nomane semangat, berikan tepuk tangan dulu. Luar biasa. Iya ngene lho, Met. Bicarane iso menggugah suasana. Luar biasa pokoknya. Mu ono suarane bose munani. Janji lu ngomong sedelok. Ngene wae. Itu. Itu, Met. Saiki kon nyanyi, awak dhewe mimpin iki. Mimpin iki. Iki niki. Ya, iki ganti. Ayo, Bos. Ayo. Pasukan anu ki wedok-wedok yo. Aku lanang. Masyaallah, Bu. Des. Apa? Mau? Iya, joget sawer. Jare lu ngomong sedelo,
tanpa kirim warta lali apa pancen nglali yen eling mbah enggak bali. Stasiun balapan rasane kaya wong kelangan kowe ninggal aku ra krasa netes elo nang pipiku. Stasiun balapan Solo jare ngomong sendiri malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eleng kok enggak nyong tak kon ngajar jagung pancen met. Saiki rungake aba-abaku. Sikile ngene. Set ngono. Ngono ya. Nah, sik iki dirungake. Nek dangdung gentak i ngono sing arep ya. Iki ya, ya. Tak tu gentak esrek, oke? Sing kene tak tu tuwel-tuwel, oke ya. Sing kene dhewek tak tu duwel oke video ya berat gendah dit tak tung gendah dit ayo tak tung gendah tak tung gendah alah malah sik nek tak tung gendah iki marperono ora i aja marperono dirungake marperono konsentrasi ya fokus tak tung yo gendah kose oh aja gogo tak tung awas nggih tak tung gendah i tak tung esek tak tung tuwal tak tung trumbrut nah i meneh ine yo dieling-eling ya dieling-eling awas iki tarian iki yo manam jupan tak tung gendah tak tung esek tak tung tuwal tak tung lumbruk sik met iki tuwa ki rada angel e sing ndi aja mburi orang ngesok pisin Sake bodol apa ya? Baleni bisane. Moncrot sok. Bisane menapi met. Ya mulai. Manam jupan. Tak tung dah. Tak tung esek tak tung tuwal tak tung krum
i tak tung esek esek tak tung duel duel tak tung tewet ketoke pancen punggunge rada bodol raga munggah pisan rada angel kendelalah iki met napa wis ana wayahe apa ana sing ulang tahun siapa ana Mbak Lestari lah iya ayo happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you tiup lilinnya tiup lilinnya tiup lilinnya sekarang juga sekarang juga sekarang juga dendak dendak tiup lilinnya tiup lilinnya tiup lilinnya sekarang juga sekarang juga sekarang juga happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you selamat ulang tahun Bu mboten sah repot-repot kowe ora gawe kowe PD men ketine dhek aku nggih matur suwun alhamdulillah Bapak Lestari nggih didongakno Mas Andes muga-muga tambah rezekine sehat selalu mboten sah repot-repot mari kok dene kurang ngucapake oleh 50.000 jane sehat selalu Pak nek gur 50 ki kurang 100 Pak 100 Pak nah alhamdulillah ngene lho Pak kok ganteng banget iya kamu oleh gini lho ngene iki lho carane wong nurut duit iki kon kerja awak dhewe leh duit ora iki ora lah iya ora apa-apa met udan ki menandakan rezeki muga-muga masyarakat kene tambah rezekine sehat selalu amin kudanan melimpah rezekine ya met heeh kaya udane iki iya yuk wis wayahe dhewek jengkelitang ana duit ora ditukup terima kasih nggih Pak Bu tak dongakne sehat selalu lancar rezekine saiki mundur yuk mundur kowe ngemot sempritan mo ngemot sempritan mo aku merongos jadi so ngono dadi aman ya meneh api Pak api iki pancen wong wingi dinyang polisi kok cangkem Pak dikeruak itu kok api temen to Mas awayahe awak dijengklitang met nggih sekarang ya wektune wis dalu misake kanca-kanca rencang-rencang yuk njaluk ngapura dhisik met kali sapa ya masyarakat kene awak dhewe gegojekan ning kene ya mesti ana lupute nyuwun pangapunten nggih ana kupat januri tuwa nyuwun lepat nyuwun pangapura lah iki wayahe jengkelitan arak nyawet ndang nyawero iki awak dhewe tolak balak udan wet mergo dhewek merongos udane saya cilik-cilik wet wetok merongos aku ora kok malah ajek-ajek kancane merongos bar awak dhewe ngomong ini kudu diusapi lah napa semaput nanti Mbak Ilka ndak semaput ada Mbak Mas
Ayo. Applause dulu untuk Ahmed dan Komet. Senangnya sama saya. Andes dan Komet. Andes dan Komet. Ahmed, makanya adalah Ahmed. Ahmed. Applause dulu, tepuk tangannya pada luar biasa, Jay. Kondes.
layang ing dina minggu kek bari wisata
dekat